Di mangsane sapa sing kebareng arep ngancani panjenengane bapa pamanku Lik Marwoto. Oh iya. Karo panjenengane Mbak Ayuku saka Banyumas. Iya. Mbak Ciblek. Iya. Jane ora usah ngundang Mbak Ciblek. Prastiwi wae malah persis blek. Jane iya, jane ya iso kembar kemanikan kono ya. Iya. Mengko jajal dijejerke ya, Mak. Iya. Karo panjenengane Mbak Elisa or karo Salaso. Oh iya, wah. Matur sembah nuwun. Ya. Mula piyai sing padha rawuh semene akeh iki ora kok mligi padha mirsani wayang. Ngono sebagian sing padha ngenteni panjenengane-panjenengane ana ing acara limbukan lan gara-gara ana sawetara ingkang ngematke lakon ya ana. Ana sawetara sing padha nonton presiden ya ana. Ya ngono ya, Mak. Ya. Pokoke warna-warna semene akeh iki nok. Ya. Mula ora usah dadak suwen. Kaya aturku ngarep mau muga-muga tansah tentrem ayem rukun kutha Magelang kene. Ya, saya anjayeng bawana saya kuncara. Ya. Wewangunan lahir batin saya maju lan saya becik nok. Ya, pancen sing dijaluk ngono. Ayo iki diaturake panjenengane Lik Marwoto karo Bu Ciblek. Ya. Supaya ndang padha dipirsani para lenggah ya, Mak. Heeh, ya. Klintang klintang numak andong ngabel klingklong kraya kraya seko seko monggo le monggo iki ngenten ajene layang semana iringane benang kandang rembaga hilang sama rindu Sugeng dalu Lik Marwoto. Sugeng dalu? Waduh. Mbak Kayu Ciblek sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu. Pinanggih malih kali Mbak Limbuk, Mbak Cangik saking Jogja. Nggih, matur sembah nuwun. Sehat to Mbak Ciblek? Alhamdulillah. Nggih. Pinanggih malih niki nggih tesi sehat. Alhamdulillah. Tesi tetap awet ayu. Nggih. Kok awet ya nyatane ya tenan kok ayu nggih ya. Mau nyong mlaku belu nela karisma nggih nek kowe ora nila karisma sapa nila sithik dalam susu sebelanga tadi kancane pribahasa ayo kancane apik kecempuran iki dadi elek mergo saka ayumu lho dadi kowe iki carane bolam ki 1000 watt nah mbok liyane iki bareng kowe metu dedul kuwi iki ora keton mone rak ketok ayu kabeh to siki ora keton ya berarti picak nek ora ketok sewene iki maksude iki sinden semene
barang nyong metuh ki ora keton kabeh. Malah kuwale. Keprimen. Barang weruh iki weruh kowe sing ora ketoki kowe wong gawe ketutupan gegere wong iki yo. Ora ketok. Malah nyong anak kembarane iki. Kowe. Ayo Upin karo Ipin. Ipin kali Upin. Upin karo Ipin. Betul. Tapi kan Rika sing ngarani nyong ora ayu. Angger Bapak Wali Kota asmane Bapak Insinyur Sigit Widyo Nindito. Pak Sigit. Nggih, Pak Sigit angger ngalem nyong aduh jan bojok wayu temen kowe blek-blek. Yes. Mulane engko nek rampung piye-piye jan piye. Kepek jan nganti nyong kepengin ya kowe. Pengen apa? Pengen jejak. Wong iki mau malah Pak Wali ngendika iya karo Satpol PP nanti kalau selesai Bu Ciblek jangan boleh pulang. Ngapa sih? Go bali ning daleme. Go ngapa? Go seret-seretan anak iki lho ke motor-motor. Rika ngenyak ya. Rika urung kenal Pak Seno, urung kenal karo Bapak Sigit, Bapak Wali Kotane Magelang. Ginyung benar dijodoh kenal. Sampeyan niku Mbak Ciblek. Lah mbiyen Pak Wali Kota esi kuliah. Kulo esi SMA lah. Waduh. SMA apa sih? Kowe iki SD lulus ora. Wong kowe iki sing jenenge ning TK we ana nek 16 tahun kowe. Wong ora muda-muda. Ora percaya mbiyen ki yo arep dijodohna karo Pak Sigit, karo Pak Wali Kota Magelang ki nyong mbiyen dijodohna. Biyunge nyong wis cocok, ibune Pak Sigit wis cocok. Kabeh wis cocok mung beda keyakinan. Loh, sik Mbak Ciblek, keyakinan ki ra yo mung kari gumantung persetujuane piye. Nek panjenengan keyakinane beda karo sing calone Kakung ya panjenengan nderek sing Kakung jane ora apa-apa. Ya bukan kena masalah agama. Lah napa? Kula yakin Pak Sigit boten. Ya ora jadi jodohne wong ora yakin. Tak kira nek keyakinan aku. Ora. Ming Pak Sigit iki ngersake nek kowe dipundhut. Nek dipundhut kepriman nyokon modar apa? Angger ngomong Rika. Wong angger kedawan untu nggih kaya kowe. Iya, karemu lho. Ayu-ayune kaya kiye ku. Nesu lho, Lek. Kuwi nek nesu bahaya, kuwi nek ora dicopot baterene cerewet wae iki. Masa kaya remot. Tegese nek dipundhut garwa. Lah kaya kowe dipundhut. Lah aku lagi ngomong tok selane aku. Lah kok ngomong dipundhut kok kene deg-degan. Aku lagi muni dipundhut kowe nyelani omong, dadi aku urung rampung. Lah siki anggere nyong mati rikar pelayat. Rayat apa orang? Rayat. Rayat? Ya syukur. Anggara harap rayat, bokor rayat. Aku ini pada nekon mati di sini, karena mati saya ini milih di. Nyong ya suka mati keri. Mati keri? Iya. Orang yang mendem gue, mati keri dewe. Oh iya ya. Iya bener. Kok ditotoli gaok ya, gak dihok. Nek bahasa nih. Kok apa totoli apa? Totoli gaok. Gak iki nek cara Banyumas gaok. Oh. Gaok. Gaok. Totoli gaok. Dadi kowe nek arep mati dhisik yo keri yo totoli gaok. Ya iya mulane nyong ajak keri. Kepilih mati. Nyong dhisik. Mati dhisik. Ya. Ya kono gak mati mek gari mati kok bingung. Nyong mati mangan si. Paku apa-apa anger sak ana njero mati. Yo. Oke, nang terminal. Ngopo e? Tabrak nang Sinar Jaya. Lho. Iki dhisik iki kenet Sinar Jaya ngerti ora? Yo. Kowe gak mbok tabrake bis ngono cukup kok dadak di sebut. Lah dhewe maune kernet kono kok. Ya ora iki jur dipecat. Nek liyane kernet iki penumpange munggah, kernete munggah. Heeh. Lah iki penumpange sok munggah sikile ora gedhoke ngene. Tinggal minggat bise jur dipecat kuwi. Oh. Aku ya ini ya apa-apa wedok-wedok tadi keren. Ya mau apa sih? Gojek, Grab, Odol ini saya ini oke. Siki wadon, buktine ibu wakil wali kota Magelang. Jajal siapa? Asmane. Aku sih gak catatan kowe otak yeah. Wong kowe dhewe lali kok takon aku. Ibu Windy Arti Agustina. Nyong anger jejeran karo Bu Wakil Walikota.
Darani kembarane. Tenan. Kowe iki mau cari Upin Ipin karo Prastiwi. Kowe berarti ngeceh karo Bu Wakil kowe. Siapa sih ngeceh? Kok kowe kembar semono iki piye? Wong potonganmu mek 50% ngono kok ya. Ora kaya kowe nyong anger jejeran karo Bu Wali kowe, Bu Wakil Wali Kota. Ki nyong jejeran nyong sing riku dhewek. Asale kepri wae. Lah kembaran masih nyong ayuna kaya kae. Oh iya, tenan kowe iki pancen ayu rek le nyawang saka Kupeng to ayu. Wong mek ketok bokong trek ngono to. Jere, wah, ki sejuta bunga temenan ge. Kayak kowe nyong. Bunga bangke po. Ayo semene iki juwere bunga bangke iki mek semene iki. Kok kok muni kaya ngono kok sejuta bunga. Magelang kan kota bu, sejuta bunga. Maksud iki. Lah kula niku teng tengah-tengahe bunga mawar sing isi kuncup. Aduh. Kayane. Kuwi bunga mawar sing isi kuncup lah mengko ana kumbang pada menclok. Clok tenan. Rindilah kumbange Rike. Ah, rasudi aku. Aku kok mencok kembange kowe. Bener Mbak Ciblek, iki kumbang glidik iki ya. Kumbang nakal maksudku. Ya nakal sak nakal-nakal ku ya kebangetan kok kaya ngene iki kowe. Ayo golek ngene barang isih pantes. Ane iki kuwi njur piye? Lah buktine nyong bisane digawe ngene ben kena ditutup nang Rike. Seprene tupek kari, Mbok. Kowe aja waton ngarani aja mirang marangke kowe pencemaran nama baik. Aku ngentup kowe ping pira? Mbok ora kelingan, Mbok. Pira ping pira? Nyong be ora krasa. Oh. Sing dintuk bingung. Wong kaya ngerti-ngerti apa jagat iki kentek po. Wong setugel kok njur dintuk. Ana yo entupku bablas mrene. Ngenyek banget setugel. Yang tengku nyatane kowe yo ngono. Lah yo ora. Ujar-ujar ini kan bagus dewek apa? Deleng penayagan ini ganteng-ganteng. Di sawang seger nang meripat. Deleng mereka nyung langsung beleken. Karena matamu sih ngurah sehat gue. Enak jane, ayo. Nek ngerti, arepo aku tau nek ini elek. Aku li rabis ping telu. Kue pisane bojomu mergo urung sadar. Iya, iya, anu nang rumah sakit Magelang siut kok bojone rasa dari ini gue naik sasar dipegat ini mesti ya waduh kok bojoku kaya ngono berarti ngerani bojone nyong kentir ora nganger ngomong aja ya syukur nek bojomu rumong so kentir gue ya gue wis ngerti nek bojomu ini jane kentir dan nek waras lulusan ngerti loh oh meriku nah dia sing wis lulus mau ngobate universitas anu toh lulusan kemari. Universitas Tidar apa ya? Universitas Tidar. Tidar iki kono. Dokter Suroyo. Pasene Dokter Wildan. Dokter Wildan iki sing dijawil wong edan. Malapal dhewek. Apal aku pasien kono. Apa iya nu kentir dhewek nang kono. Kentir. Kentir. Kentir iki sumet. Kaitu disentir, ana beda-bedane. Angger kentir kowe wong gemblung. Cara nggone nyong rika kentir apa kaya kowe. Ah, ngonamu kuwi gemblung. Gemblung ra? Gemblung. Ah, wis ngakoni dhewe to gemblung. Matur nuwun, matur nek wis ngakoni. Lha ora kaya kowe. Sebut meneh kowe mbangane lali sapa meneh. Ya wis iya. Ya wis. Iya, terus ano sing mriksane kata Pak Demarwoto. Wingi Jogja udan iki ning ngene tingkas. Alhamdulillah. Iso padha wungon sewengi natal. Iki ning kene mresani wayang kulit sewengi betetet. Betetet. Sewengi betetet sih. Sewengi natas. Sewengi nutuk. Jare nutuki Mbah Nyuman. Nggih nutuk. Sewengi nutuk anu apa ya jenengane hari jadi Kabupaten Magelang yang ke 1113 nggih. Nggih. Kota Madya. Kota Madya. Madya. Udu ka nek kabupaten iki neng Mungkit kono lho. Oh iya. Dari jelek jelas kernet kok orang ngerti wilayah. Oh dhisik bismu Sinar Jaya ora jalan kene. Sing ora jalan. Ayo ora liwat kene nek Sinar Jaya. Ora jalan kene. Ora liwat kene. Sinar
percaya Budiman barang kae to. Aku disini nek mancing nunut kae njur duna unek ke. Lah nang apa sih? Alim orang bayar, bayar kon. Bayare sithik nek tukang mancing yang anggar mancing saka Prembun, saka Sumpih ngono. Jindek ngono war ngerti. Kan walesane diselehke. Iya. Angger semandek ngono lagi walesane cuwu. Kiye maning kulit bis ora bisa nunut maning nunut ambune ora enak melu bisa nyeng. Minggat kan aku duna unek ke. Ora ngerti bapakmu to kae. Siapa? Sing unek-unek ke aku. Sing nang bis? Heeh. Sinar Jaya aku. Iya. Oh. Duri kan biyen mancing apa? Dek. Mancing, tukang mancing. Berarti ngerti, ngerti suara cacing. Sik kok suara cacing, cacing ki ora nyuwara to, Mbak? Ya suara lho ki takoni tukang mancing ya. Suara cacing e piye? Suarane cacing. Ora ngerti. Jare sapa nek tukang mancing ora ngerti suara cacing? Ya ora ngerti. Ya ngerti bae, ki kae walesan. Ki cacing. Plung. Eh, tukang mancing lengup. Nek cacing iku ora ne plung, sing muni plung kuwi bandule. Nek cacing e ngono kuwi. Wong ora antep. Aku ngerti po. Suara klambi kebaya. Suara klambi kebaya. Ayo, nek digebut ki mak but. Ning suara asline. Apa? Ngerti urung? Ora. Bar ngerti. Ngerti. Iki jenenge lara. Ah, lara iki suarane klang. Suara klang kebaya. Yo. Golek. Maring maring stasiun. Terminal. Ora maring stasiun. Apa? Tabrakna pesawat. Stasiun yo sepur kok. Oh, sepur, ya sepur. Stasiun kok pesawat ki cara ngendi Mbak Ciblek? Ya sak ora apa-apa di ngapura. Karang iki klebu kelangenane Pak Walikota, Pak Bu Wakil Walikota. Iya. Iki sesuk ya mau wis dingendikake Mbak Ciblek ado iki le ngejopo ra wis suwe. Wis suwe. Mergo masyarakat kene kangen karo Mbak Ciblek. Mula gandeng ditresnani masyarakat Koji Magelang. Sesuk Mbak Ciblek ki arep dinggo citaan patung. Oh, arep dipasang ning alun-alun. Nang ndi pojokan, pojokan ngono. Ngono. Men oh iki Ciblek, ngono lho. Nyong. Ha iya apa mboke nyong? Citakan apa? Topeng. Topeng. Uh-uh. Malah ora. Apa? Arep nggo gethuk tiga warna. Kowe iki gethuk bosok. Rika urung mangan gethuk kenyong. Aduh. Rika anger nicipi gethukku. Ucemedut. Iye kuwi. Ya ora mungkin gethuke dipangan cemedut. Gethuke iki dimamah wis ora kena, gethuke cilik banget. Dadi mek kaya nguntang kapsul kaya bleng ngono. Bali Mbok, kula mbiyen juragan gethuk. Oh, panjenengan. Juragan gethuk. Mbiyen kula anger tuku budin, tuku bolet, telo. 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 Kula niki teng mriki. Oh. Telone mriki niki apik-apik putih-putih. Terus niki marani teng omahe kula, Blek, tuku telone nggone nyung bae kan anjuk, Jo. Kula manut. Heeh. Barang diceti melangel. Telane. Di napa? Diceti. Dionceki. Dionceki. Angel. Angel. Angel wong ngrungokke omong iki dhele nampa kaya angel. Barang dibebek niku ojo tethok. Dibebek kaya tok. Ya tethok, diceti niki, dionceti niku bolengen. Telone niki? Telone niki. Nah iya wong telo tuwa kok ya. Mbok. Mulane dadi gethuke nyung bangkrut. Iye. Cek. Kowe ngunekke apa? Telo tuwa. Sing jenenge bolengan kok ora tuwa ora enom le. Wong kok kean lingguh ora gerak badan kuwi ya suwe-suwe boleng karepe dhewe ngerti ora. Ya ora sa emosi. Aku ki wong dunake telo bolengan kok emosi. Ora iso lah kowe njajang ngabune tuwa ngono barang kuwi apa? Lah tuwa ora sampean ki tuwa ora. Ha iya. Ha kene kok. Ha iya, mbok ora dilokke. Apa nek nyoto ki mesti kudu dilokke. Ah berarti kowe ninggal tata kramane wong Jawa. Kok iso ninggal tata kramane? Samu barang sing ketok kuwi ora kudu dilokke. Oh. Saiki nek ana wong cacat apa karep ngelokke? Wis, padane weruh aku ngmrongos jenenge dalem. Heh, lepar wata mrongos. Ngono.
Aku retis, ono wong randhe sikil tokloke. Ora kena, tidak semua yang benar itu harus dikatakan. Jenengan Ki Saru. Mergo aku boleh iki ya sing ngerti kowe ciblek. Liyane barang ora masalah. Masa ngarani jenengan ngarani napa merongos? Merongos. Ora bener. Masa mari Pak De Maruto ngarani merongos ya, Ngos? Ya Pak De. Kita ini muni merongos malah okeh kowe mbangane kono. Kita cilik amunisine okeh banget. Ha iki kathah nawala Pak Marwoto. Nggih, diwacake dhisik. Wilujeng dalu bujange menika saking Ger Tengah Lor Jati Sawangan Magelang. Nyuwun yening tawangana lintang bawanipun Mbak Orisa. Kutut manggung bawanipun Mbak Ayu ingkang dipun melangkani nalika wonten kantor Kecamatan MIOJ mangke dipun aturaken. Yo. Sugeng dalu kula nyuwun lagu Podang Kuning kagem paguyuban Sukoharjo Bersatu ingkang wonten Magelang. Saking kula Pak Nardek Karang Lor. Oh iya, terus neh nggih. Bujange nyuwun lagu Gembira Luka ing nyekar Mas Solikin. Nggih. Saking PWKS Magelang. Oh iya. Lan menika saking PWKS Magelang ugi Rondo Nunut Banyumasan sambung wanci dalu sesi Deman. Oh iya, matur sembah nuwun. PWKS napa niku? PWKS menika penggemar wayang Ki Seno Nugroho. Oh, menika komunitase panjenengan. Nggih, menika wau ingkang Korwil Magelang sampun kula tanda tangani. Oh, nggih. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Matur sembah. Sing nggih, gadhe komunitas. Napa? KCM. Napa KCM niku? Komunitas Ciblek Mania. Iya, Cek. Ning udu ciblek iki. Nggih. Ciblek manuk sing cilik-cilik kae. Ya ora koyo penggemar Mbak Ciblek. Oh, penggemarku akeh. Isine panen celurut. Niki nek niki komunitasnya malah sak anu kok dadi siji karo grup musik Jakarta. Oh, napa niku? Gigi. Pak De, duwe komunitas Gigi? Pimpinannya jenenge Arman Maulana. Oh, pripun? Dadi dhisik dhewe weruh untuku, dhewe menciptakan musik kok untune Pak De Marwoto kumpul wong akeh sing kita murup mek untune Pak De Marwoto. Wah, yae gawe musik iki. Njur Rafi Ahmad, arep rabi ya weruh untuku. Untune Rika. Terus dhewe njur ngepek Nagita kae undang-undangane Gigi. Gigi merongos itu tidak menyakitkan hati, tapi hati yang kotor akan menyakitkan semua orang. Wah, Jan. Enggak usah tepuk tangan, santai aja, Lho wong ditepuk tangani kok ora gelem. Rasa-rasa iki sing penting wis do seneng atine. Terbang. Wis tak go mau ayo. Aku ngerti kok. Tepuk tangan mergo PWKS saiki terbentuk sing ning Magelang. Aku wis do nganggur kono kulak bahan ki rak ya kudu ngerti. Aku rak tangkemku dipadake swalayan karo Seno kuwi ya ini. Ubane apik jupuk. Lah aku arep kulak terus apa? Pon bopo kowe kulak jame kulak bahan. Nggih. Kulak telo kuwi mau sing entuk sing tuwa tur boleng ya. Ningga merugikan juga untuk merongos. Ora merugikan. Kok merugikan? Lah wau maripat teng masjid sajadahe pada enteng. Mergane? Lah nggo sujud tak kroak. Kroak. Mulane aku rampung wayangan ki ora entuk bali. Lah nang apa? Kon mangan karpet semene iki. Ya rasa lara ati. Wong sampean ki nyoto kok senengane lara. Nyoto piye? Ayo sampean diare neng Kalimantan karaku kae. Ayo. Kasih do mangkat. Gara-gara tak kon tuku tiket, kocok tiket pecah. Lah urung nyodorke dhe tuntu wis kena kocok tuar. Lah kowe jenenge ora merugikan kaca, kaca ben nganti pecah kena untu Rika. Kowe tahu aku kuwi ning dalan ana kol bane gembos arep dibuka ora iso dijugel ora iso. Terus wonge yo njaluk tulung-tulung tangkem sampean ten mriki Pak Dewata aku njugel ban tangkemku. Oh dadi kena nggo nyongkel ban iki. Apa meneh sing rada abot-abot meneh ngono lho. Kupung aku ning kene lho iki. Ya ora ngono anjur. Ya karo diselani ya Pak. Wah iya. Sapa sing didhawuhi? Menika Mbak Elisa ayo Mbak kowe iki yo
neng kene karo Pak Walikota dikersake wis ora blekutuk-blekutuk. Nggih. Mbak Elisa niki. Nggih. Wah ayu banget piyayine. Kebar karo kowe, cangkeme jembar ngerti ora. Awas. Jembar keprimen. Halo, sekedalo bedet cipelek pade marwoto. Segengke pangge kalih kula malih. Nggih. Ya marakna sangang wulan urung malah babaran. Apa babaran? Babaran nopo? Babaran iku babaran iki wong rorikur. Ah, 11 ini kan dendang-dendang itu kan. Bola main dendang. Bola. Dendang Semarang. Kan tuli tembangan. Babaran iku nglairna. Oh, melahirkan. Aku ya. Dorong dua bojo. Kok ora bojo? Lah yo bojo. Dikira babaran saniki. Bos, perawat to. Perawat bener. Bener. Yo. Iki kenapa, Mbak? Yo. Iki nek kenapa kok penak-penak dhewe mau bar ngombe oli mulo tangkeme lunyu. Oh, mau. Bodhe ngombe nek oli. Yo. Iki rumangsaku wong semene kok budek. Melahirkan aku. Oh, kamu sebarbaran. Oh, melahirkan wong wedok aku. Oh, iki anake. Anake iki ne. Iki rong bengi entuk musuh iki. Cangkeme semplok lho, no. Tenan. Abi, awak cilik kase yo ngono. Ora apa-apa. Napa anger anu ngomongi kados niku temen. Niku rak piye ini blasteran. Oh, blasteran. Nggih, sing ibuke saka ngendi mau? Saka Lambelu. Mbakku sekolah Lambelu. Lambelu. Mamakmu ngendi? Lambelu. Lambelu. Yo le bene. Lambelu. Lambelu. Ramane ngendi? Sakon toli-toli. Aja ayo kowe ana apa kali kotaku sekon. Iki salah apa meneh Pak Seno? Eh sambung iki aku jenenge. Iki bapakne, ibune sekolah Lambelu. Mbakku sekolah Lambelu. Iki piye janene? Bengong aku. Mbak mbokne saka Lambelu. Iya, Mbak. Bapakne saka Toli-toli. Ah, saka Toli-toli. Bapakku. Mboke saka Lambelu. Iya. Ramane saka Toli-toli. Kari Toli-toli. Toli-toli. Ya. Bulene kili. Ya. Aja tok bolak-balike toli toli tol ngono aja. Mboten nggo tol meneh. Toli toli. Sing duo wae sing loro. Eh, sebe wae go bae. Toli toli. Oh. Aku njaluk izin ya. Ngapa? Iki volumene kaya gegeden nih. Heeh. Tak cilikne. Berapa apa cilikno? Men ora banter banget ngono. Ndak aku apa membrane pecah? Lah kowe iso golek putrane apa? Tak goleki putrane ngendi kabeh? Nek radio ki loro kok putrane. Heeh. Sijine goleki gelombang, sijine dienggo apa volume? Volume. Coba ngendi puterane? Wah, disimpen. Piye? Dibrangus. Coba ngene Mbak Ciblek kae ono. Aku padhe putrane ndi? Aneh iki orang go potensio. Nganggo apa? Modele me touch screen. Oh. Oh, touch screen. Heeh, ditutul. Tul. Ya nyah tutul nah. Lho, wis are. Tutul nah. Nek ora rika ya. Ojo pate, ojo. Ojo jadi pate ni. Lah anune iki suwite iki cilik banget eh. Ane nganggo ki ora kena ning jero e. Nek nganggo iki kan tek. Wakawakawakaw. Ya ora karo kuwe. Ora karo kuwi piye wong kene kae iki. Entuk kae iki anugrah entuk kowe musibah kok. Ora jan. Yo. Anjel apa ora? Iki lagi arep tak goleke iringan kesusu kok. Aku wis omong konco tak kon yo ngono. Kring ngono lho wis tak wangun.
Ya balik nih. Kandani. Kira tak aku ra wis omong nek cilik. Saurane iki nek kowe bakal anu iki anjur. Masuk. Dene kurang kaya kurang mantap temen. Angel yang lebok lebok. Aku sing masuke. Ngen dari belakang. Kowe aja melu-melu gonamu ki cilik. Ya bisa lah. Emoh. Yang mana? Yang ini, eh? Bolongannya. Kilo bolongan ning kene. Wi moto. Ora oleh ning motone. Kene. Ning motone sapa sa? Motone iki Mbak Oto, otone icak. Aku li ngomong kok. Otone icak, otone icak. Otone icak siapa? Karepe motone picak. Oh, motone picak. Ya ora bareng ditusung kok otone icak nek ditusung. Salim. Kudune Mbah Woto ning kan disingkat Mbah Oto. Otone icak, makane aja ditusuk nganggo keris, mengko metu geteh. Ngetuk apa ketepe? Geteh, geteh. Moto kok ditusuk metu KTP omong awe. Rumah mari aku pikir bosok. Rumangsane moto ki Dukcapil ngono wae ketoke KTP. Geteh. Ketie, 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 apa ketie? Ketie, ketehe, ketehe, gete. Ya. Iki kan karo turunan India. Oh, ya ketie sama ketie. Iru, iki mulane kaya India ya. Irunge kaya India. Iki wis ketabrak becak wis ya nyanyi kok. Kepringen. Aki dodok. Wes. Matane, matane, matane. Koreti. Oh, sing nabrak banci nih kan nih kui. Banci, banci, pi aku lanang. Banci. Iki wes tak sopan sopan ke lo. Panjenengan. Panjenengan aku nek kowe seneng di paseno aku nih. Pak panjenengan. Ya ya. Pak panjenengan. Oh ya. Panjenengan. Oh beda beda ya panjenengan tapi ya. Ya beda kok namu iki mah ya bingung kok. Iya. Dunek ke. Maring. Aku neng Purwokerto arep jagong. Bingung. Mek jagong itu neng Purwokerto, jagong itu nggone dhek linggo. Padahal neng nggone dhek nyumbang jagong. Neng ngene kula niku kula bingung. Padhe Marwoto kok teng ngene kula niku teng alun-alune mriku kula nggen lapang anu Purwokerto. Ngendikane jagong, jebule napa? Kondangan. Ah, kono kondangan nyumbang. Ngerti kondangan ora? Ora ngerti, ora kondangan. Ora ngerti kondangan. Kondangan ini yang dipegang Mas Mantri itu nih. Kuwi kendang. Wah, yo ora reti rasa di sini nih. Kondangan apa? Mutiar kowe yo. Eh, tuku cangkem ngono ning online ono ora yo. Aku dhewe soal ning kono kan desane iki sih ado-ado. Wis kuwi blek iki sing. Omahe ado-ado ngoten nek ngomong. Wah, seru banget. Wis biasa. Cang Banyumas. Ya, menggonku. Oh ya di Banyumas. Ono menggonku karena Banyumas. Jauh dari sini Banyumas. Ya ora patang jam. Ompe. Oh, doyan mendoan. Mendoan apa itu? Tempe. Oh tempe ki ya doyan. Doyan tempe. Tempe. Ya tempe doyan. Tempe. Tempe. Ya, ya. Tempe. Mau toli-toli saya tempe. Lah apa sih? Ora apa-apa, ora apa-apa. Tempe. Kalau di sana tempe. Tempe diapakin? Di sate gelepung. Tempe diteki-tek kaya kiye. Masa dek ya gawene diteki-tek. Ya gawene diteki-tek. Tempe ki gawene diteki-tek gawe tempe. Iya. Itu dimasak gimana ini? Iya, di sate gelepung. Apa gelepung? Tepung. Tepung. Oh, dikasih tepung. Dikasih kenal. Dikasih kenal. Kasih kenal. Kenal karo tepung ki padha. Tepung kenal. Tepung kenal itu tepung apa? Tepung itu akronimnya sama kenal itu artinya sama. Terigu, terigu, terigu. Tepung itu kenal, tepung kenal. Oh, kalau tepung kenal itu temannya tepung kanci, temannya tepung terigu. Tepung kenal apa Pak Seno? Mbah. Aku ra melu-melu. Itu jenis apa? Senengane do gawe ukara niki nek takon ngoncet niki. Tepung maizena. Apa tepung, tepung beras. Tepung beras. Oh, tepung beras itu tepung, beras. Kenal. Yeah. Oh iya, reti-reti. Wis ngono gek nembang. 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 Siani sa, nembang apa kowe? Onten pamundutan. Ono oke. Ya ning tawang ono lintang, podang kuning.
Terus Sri Uning. Ya. Pirang-pirang. Podang kuning nggih. Ya, sesideman ya ana. Podang kuning. Napa iki ajeng podang kuning napa? Terserah kowe. Sing mantep atimu apa? Napa, Pak? Napa? Podang kuning. Bener pilihanmu kok. Ya pas. Kayak lambine kuning. Kening. Ya. Kening iki batuk kok kening. Batuk. Kuning. Aku ora sakit iki. Kuwi batuk nek kene iki batuk. Batuk, batuk, batuke ngene batuk. Oh, ini bos Jawa. Kening, kuwi kening. Batuk. Oh, nek kuning tu warna, nek kening tu batuk. Batuk, tok, tok. Mulane wis mulane aja tok nek karo sing werna-werna kuwi kok ndak takon wae. Rumangsaku ya men sinau ngono. Aku iki ya kebangetan kok. Wis ora satu omongke meneng wae. Eh, gek sepo. Oke. Kok anggremu ni omong sithik ngono ditakokke. Apa kuwi? Ah, ciloko dadi. Wis tau mangan gembus. Ah, iki. Deneng. Apa? Gembus? Gembus. Gembus. Gembus ke sekantela diparut. Eh, tolong banting ke ciblek. Gembus sama kayak getuk itu juga sama, beda. Apa? Gembus sama getuk. Itu dari beda. Getuk, getuk. Yo getuk. Getuk, getuk. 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 Getuk karo gembus beda. Beda. Angger getuk kan manis, nek gembus ki asin. Oh, beda manis sama beda, asin. Iya, bolong tengahnya. Ada bolongnya, kayak donat. Ya, kayak kue. Kue apa lagi? Mutar gue mau. Kue donat. Kayak begitu. Kayak begitu. Kayak begitu apa anak? Nadian wujud temong peksi. Suaranya apa ya? Rasa goa. Ya tunggal jene asuarane asuarane. Asu tuh anjing. Aku bukan anjing. Enggak suara. Suara. Ya, kamu suara. Bukan anjing. Kan. Manusia. Nek iki malah kire wong cilik. Oh, anake anjing. Kire. Tumon anak kire gelungan. Ayo tumon kena weruh nang kene gelok-gelok. Nang apa kok gelem ditutang kire mikir melaku bareng. Loh. Panjen kuwi tanggung ngusir wong sing ngarep do tedhak karo aku. Lah nyatane mah ya ngono. Ujar-ujar apa anak kirik nang wayang. Ayo iki mulane. Ayo. Kaya nek ngomong to Mbak Ciblek. Nek ngomong ting pecotot nek nembang. Nggih, angger ngomong pating pecotot ting nembang kok main nggih. Main nembang. Main. Bisa pas main. Main iki apik nek cara kono. Apik. Bagus. Makasih ya, Budhe. Oh iya. Alus manis tur merak. Golei si podang kuning, ibu bunga hingga tiku. Nyanding bisa dati tombo ya. Luar biasa lho le pih
dua channelku, channel Dalang Sino karo PBKS Live bagi ini berjumlah 17.000 orang. Luar biasa. Sebagai saksi ulang tahun Kota Magelang. Kota Magelang yang ke 1113. Senek 1113. Apa? Tikong welas. 100. Di 100 tikong welas. Piro? Tikong welas. Tiga ranggo eng ora tikong. Tiga welas. 1113. 1113. Basa Jawane 1000. 1113. 1113. Ben di omong sak geleme dhewe engko mbangane ilate klet karo telak malah repot ngono. Ya ora ono ilat kok klet terus. Klet iki klethek. Iki tegese ade melu seneng sing tresno budayane dhewe, budaya wayang, budaya Jawa saya suwe saya ngrembaka. Nggih, luar biasa. Temek gelang mriki ya kata ya Pak Demarwoto nggih Mas Eno. Nggih, leres buci. Seniman pembangunane nggih maju. Ora jenenge sejuta bunga iku ora tegese. Ora kembang kae, bunga itu daya tarik. Daya tarik. Nek iso dadi destinasi wisata. Kembang kae rak njodo diparani kumbang, diparani kupu. Jadi kota menarik, sejahtera, aman, tenang dan siap dihuni oleh siapa pun. Iya. Kipiten ya juane ya. Kotane sejahtera. Sejahtera. Kota religius. Iya. The Nail of Java. Apa? The Nail of Java. Ini semuanya Magelang. Kota militer juga, kota selain kota sejuta bunga, kota militer. Kota militer. Kota ketok-ketok kuwi mau. Apa? Ketok. Ketuk kayak gue yang ngentut. Duduk aku orang ngentut. Yo, mangga mbak. Neso awarengu mah besora krasa. Yeah.
Iki kaya kelingan dek nom latihan teater ngono. Sapa? Aku. Piye? Ali omong ya muni omong adoh, cedak ya kudu adoh. Sing penting banter a i u e e. Bade ngerti wis tau ngerti diah diah Bali tung durung. Apa? Diah Bali tung iki sing duwe pian jaman babate Kota Magelang ngerti ra? Oh, diah nah. Bali tung. Kuwi lho, kuwi. Oh persis ya. Ora iki ngoni-ngone. Ngoni-ngone. Zaman leluhur, Pak. Oh, oh. Tahun 907 Masehi. Ora apa-apa. 907 Masehi sapa sing babat Kota Magelang? Yah Bali Tung, zaman dulu Bali Tung. Raja itu. Iki lho. Cah cerdas iki ngene iki, dadi ngerti aku sejarah. Aku ngoni-ngone. Ngoni-ngone. Malah melu jaga katentraman ing Kutha Magelang. Iya. Ngoni-ngone ora mesti ana dijupuk. Nilai positife to. Ha iya. Oh iya bener. Apa banyak. Kae anger ning pojokan dikeki banyak nek ana wong mlebu mlumpat ning jero banyake mesti muni. Nek asu ya mesti njegok. Nah. Tegese kuwi dienggo menjaga keamanan. Menjaga ketentraman. Ketentraman. Oh, berarti nek ya kowe kudu ning kene terus didadekke patung wae kaya pote ciblek mau kudune aja pote ciblek nah. Tapi kowe. Kudune karo Rika ya bener. Nek patung, nek patung ora iso njegok. Ora iso njegok, kudu njegok. Iki nek digawe patung, sing gawe patung mumet. Mumet iki ora iso le gawe untung ngene lho. Langka ya mau untune. Lho kepen. Ora le gawe ora ngaji nganggo tangan. Nganggo apa? Gip. Heeh. Kuwi ora iku tebloke pok ngono. Ngom tarik metu aku di lebokke meneh wis dadi sisaan. Heeh, ora usah emosi. Niku niku emosi Mbak Ibu. Tanda-tandane wong emosi niku ni sanjang aja seniku. Oh, lah gayane bareng delok lin joget. Sapa? Upin kuwi. Lho. Kowe aning perlu tak apresiasi lho. Oh iya. Bu Ciblek iki arep wis nuwun sewu ya swasemono ning begitu ngerti lagu-lagu terus ya ya ya. Wah, energik luar biasa. Mula jenenge Ciblek, manuk Ciblek kae. Mrencok nono mrencok rene. Ha iki gagak tuwa iki. Lah, tuwa tur boleng ya. Aja kesul. Ora. Ora kena jengkel. Gagak nglimune malah arang-arang kok. Nah. Ha nek ciblek utung. Ora apa-apa. Ora wis apik iki mau. Jogetmu kaya boneka sing dikeki batu. Ora ngerti kaya wong dancer lho. Dancer. Dancer iki wadah bayine kualik kuwi jenenge dancer. Ah. Sing jogetan kae lho. Dancer. Dancer leader. Aku kan C A C U A and one and two and bad. Ya gitu. Dancer. Itu namanya dancer. Aku dancer dari Jakarta dong. Tuh. Dari Indosiar. Indosiar. Siwar. Apa? Siar. Oh, Indosiar. Indosiwar. Sangat siwar. Lihat dia jenisnya Warjoyo. Oh. Nengkono, nengkono sih. Indosiwar. Nge. Kelingan lihat. Matur nuwun Mbak Elisa. Nge, matur Manggo meneh ya. Ya, saya ini ganti Mbak Ika. Ya. Ya, kaya neng sing nyuwun. Warna-warna iki sesi deman. Ya. Ya, miye sinden made in Gunung Kidul. Ya. Mbak Sinten? Mbak Ika. Mbak Ika. Ayu-ayu banget. Eh, jajar ke sampean. Sinden Ciro lupat 10 perawan kabeh. 11 karo kowe. Aku kan janda. Waduh. Janda kembang. Waduh. Kembang bangke iki mau. Bangke lah. Nggih, sugeng dalu yo Ciblek. Nggih, sugeng dalu Ki, Mbak Ika sehat. Alhamdulillah. Nggih, ketemu maning ya. Iya. Iya. Jenengan nggih sehat? Sehat, teng rumah saya ora tekan ngene. Oh iya. Ah ya ora le, tekan kene ra mergo sehat. Mergo napa, Pak De? Kadung bayare wis dintekke seminggu yang lalu.
Nek ra menyang ngapusi kowe berarti loro ya kudu munyang. Iya ya, wong senengane sangguh ya. Kadung sanggup. Tapi nggih, kula seneng teng mriki niki. Lha napa? Mboten kados Bapak Wali Kota mriki bagi-bagi rezeki. Orang gede, orang cilik kula nggih dibagi-bagi rezeki. Alhamdulillah. Angger kula mboten teng mriki ngenjang orang ngliwet. Kendile sawan celeng. Apa kuwi? Lho ora kene ngliwet kuwi praktis kok. Kok praktis piye? Dhewe mangan besoki beras ngono kene colok listrik ngono mat aku ya magic chair kok ora. Ha iki ya sampean jek banget to. Piyai putri kok dunake kaya magic chair sampean. Apa patut nyong jadi nganggo meh apa jadi magic chair? Ora. Sik njaluk ngapura ya. Dadi aku ki ora niat ngece kowe. Ora niat, ora kena jengkel ya. Heeh. Riko be mau jarani apa mau ya? Nampak seno jarani polen, jarani untune mrongos. Oh. Darani apa iki ya mani? Akeh wis pokoke ora jengkel. Ora jengkel. Darani apa? Ora kena nesu ya. Nyong darani kirik bareng be ora jengkel. Ha iya, wis. Arep kebaikan. Nggih. Wonten sing nyuwun sesideman dipun aturaken. Sesideman. Kirin sanging nggih. Nggih, ket mau petak kancane kok. Wih. Kembar? Iki ana sing ngomong kembar nyong arep baik. Kembar meneh. Member kembar. Nek liyane iki sing liyane. Kembar runge. Kembar siam nek iki kembar sial. Lah kok iso? Siji apik siji ala. Ora kaya kowe kembar irunge jere. Ya padha-padha pesek ya. Ora apa-apa irit. Wong pesek ye bolongane ciut, ambekane irit ora gelis mati. Oh, beda karo nek mancu. Nah, mancu gedhe. Gedhe. Pak Demarwoto, apa to? Irunge gedhe. Carane nudinge tukang eson. Irunge gedhe. Bolongane ambek. Nyerote ambekan. Ambekane boros. Heeh. Sedalamaning MDD. Apa kuwi? Medodong. Medodonge gedhe ya. Aku irunge pesek kudanan pilek ora iso metu regete ya selesai padha. Ya diurung. Godhong silep. Napa, Pak? Apa? Irunge mendelep. Ya ben ra apa-apa ya. Ora apa-apa. Ya, ya sesideman. Monggo. Wiwitan Anderek. Napa? Napa e? Mbah Hoto. Ana andeng-andenge. Ame ngono andeng-andeng kok bingung. Andeng-andeng cedak janggut. Apa terus sapa sing dipanteng mesti manggut-manggut. Nek kok Mbak Siblek ngono apa kae? Aku bet. Kae udu andeng-andeng kae tilas patek nek kae. Patek siapa? Eksim. Oh, eksim ki export import. Oh. Patek kuwi penyakit. Gatel. Gatel, men. Ora apa-apa. Wes, nang kono diomongke ngomong kuwi. Apa lho? Men. Eh, dibaleni meneh. Maksude jorak. Jor, yo ben. Yo ben, yo ben. Wong kepenaken nang ngene nyung yo men. Nah, meneh. Andere sang beki. Kota Magelang bengi iki luar biasa lho no. Iya, iki mau 17.000 saiki wis tembus 20.000 no. 20.000. Luar biasa, biasa di luar. Masuk angin. Ayo cas. Ayo mesti kulino kaya le. Ayo. Angger teng. Jadi guyu biasa di luar. Ini takon iki. Ya ciplek ya biasa di luar. Lah ki iki nang jaba, apa ki nang jero omah? Oh, iya ya. Ya ya go guyu ka ya mergo saiki ya nang jaba. Nah. Ning apa? Nang jaba. Iya nek wayangan ya nang jaba. Urung mesti. Ya terus iki. Aku sing dadah. Aku seneng nyawangan dengan andengmu ini. Mbok ora nyawang andeng-andenge. Ya sekitare wae. Mbah Hoto. Apa? Mbok yo ngancani kene to, mosok. Wah, nek ngancani kowe saguh aku. Apa rong bengi tak tandangi. Atukune ngalun-alun Magelang ngene tekane. Kuat po piye rong bengi? Aku rumangsamu.
kuat. Wah, kena entuk yang ini kau tetap menyang. Tenane. Orang kita ngisi baline berangkang ya. Kepolsir. Oh. Apa kuat jadi bojone Mbak Ika, Pak ya, Dek? Wis ora satok takoke Mbak Ciblek. Iki mbok ngomong tok. Omongane tok. Wah, iki ki wis kaya kae lho, tawa chat nang pinggir dalan kae lho nek disebul ngene-ngene iki tok. Eh, kae ngene kae malah isik kenceng kaku ngene-ngene iki ya. Alah orang nek kaya nglabur kuwi ngene. Lah ya ngene-ngene kok aku omong. Ah nek kowe muni tawa chat ya ngene-ngene iki. Ya ngene. Aku malah aman. Aku ya, malah aman kaya kaya untuk Mbak Ciblek itu malah aman deh. Nah. Surah ono sing ganggu. Oke, kalau karo njenengan bojo, ah manak metune tuyul. Wih ya tegel-tegel itu. Dah semono kok tak kok yangin surga. Nek... Ada apa Rika iri apa? Orang. Akhirnya udah di bojo dalang apa? Mboknya patut. Patut. Nah. Aning iki paling puno kawan papat ora dadi iki lulange dhek mecilik. Iki malah digunakke apa-apa iso lho iki. Ha iki nek wayangan rampung esuk kae lali ranggo golek kuwi kari. Mama. Kok apa? Ya ngomong ngerti wayang golek lah. Apa? Lah nek wayange kari kan dadekke wayang golek kuwi. Alah malah. Eh sing kerasa dirogo kok. Iki kok terus digocengi kene iki. Lah ya ora kaya Ganu, Makseno. Heeh. Nang Tegal. Piye? Blek kowe melu bae, melu ngertine nyong arep ngelawak. Heeh. Ora usah wong nyong dadi anu nyong ge mayang golek. Kowe dadi golek bae wong goleke nyong potol siji. Nyong dadi wayang golek jejeran. Barang iki nyong digoni sarung, sarunge cincingna. Makseno ngrogo. Barang ngerogo nyong ya menang bae wong golek ya ngono lah. Ngerogo Pakseno karo nembang, di mana? Oh dadi wis kelakon. Temenan ndak ketakoni temenan. Barang wis ki siagi ngapa jeneng kok takon di mana karo nembang. Nyong semaur nang kene. Temenan. Dirogo. Kowe mirang-mirang ke aku. Jejeran pertama dirogo. Heeh. Judut tanjepna maning rogo maning. Oh iya. Rogo maning. Sewengi ping pira ling Barli mbuka nyung mudun. Lah ngopo? Lah urung ana sewengi dirogo ping 5. Akhire nyung dijahit. Ayo. Ora dikapak-kapake kok dijahit. Dijahit sarunge sewek. Wong anu urung. Urung. Apik lho, kowe iki ya kebangetan. Bangetan piye? Kok ya semono kok tok rogoh iki lho. Lah ya ngono wayange ora ana siji ra ya tak kowe iki. Kene. Mula-mula ya bener kowe takon. Piye? Ngrogoh kuwi di mana? Heeh. Aku pancen ra duwe kok. Ih, anak. Dek iki aku mulane gumun ketemu ning Jakarta kok nggo ten suplas akeh banget ke lho. Ten sing tatu iki nggo endi ten suplas? Bulane dek anu ki ya mek cukup ten suplas tok ki brek. Dinggo ngrakepet iki ya mek ten suplas kuwi nek liyane bisa menggo kemben karo dek iki. Mula dek digoleki di mana? Kowe muni neng kene dek tetep ora kecekel. Tapi jare Rika wis tau dadi wayang goleke Pak Seno. Aku? Iya. Malah ciloko kok. Ciloko ne? Aku perang. Terus? Rokok cok perangnya duntal-duntal ke. Anak perangnya yang remet tenanan toh. Jadi aku udah nganti perang, aku yang mules meneng gue. Oh. Ya Mbak Ika. Monggo Mbak Ika. Pria. Gede
terus. Bendoro terus kayung yun sendang kuning kang saking wuke. Gue nembang rondene metu ya kah tadi rada anget. Ronde aku wa cang goreng cang godok cangkemmu. Suara kurang premono ning wasis sindene girong bareng. Wong anu lagi nyangga mangkok kon go kerong. Kerong bae kepenak gerongi ronde. Kaget kabeh lho. Aku ya kaget kok ngawur. Agi neng kene dek ngono. Angung romarang bendoro. Sulis tio picer ngincang ake alis terus tresno sesi deman. Urip ana kutha gedhe.
Mbok kowe iki awake obah kaya mbak cibleke lho men sehat. Aku meneng. Aku ngeleki aku mbok kowe iki ya obah dhewe rene. Aku engko obah kok bar goro limbukan kuwi engko perang barang iso. Aku nek obah apa dadak laporan kowe. Aku ya sok-sok obah. Ya wis sakarmu wis ra omongan. Ya nesu kene kok ya nesunan. Asale wong kono obah kok angil. Ya. Wong joget sagenan ya apik. Tarik. Ya. Tarik. Ya. Oh. Tarik. Sor, macam berani ya? Goyang ya, ayo. Yo, goyang, digoyang. Goyangnya goyang apa di sini? Sampean kono aku kene. Goyangan warna-warna, goyang dalam, goyang luar. Kayak neng di, neng ini neng tengah. Weh, kui lek Marwoto meneng neng jane aslinya jerone wes goyang rakaru-karuan. Gak apa mbah? Engkau tak tuduh deh. Oh, kamu laku ya lamu takon rasa takon. Yo, ayo. Yo, yo. Kowe kok keturunan si keturunan El Sapek iki piye to kowe? Elisa El Sapek. Ben tak jenenge El Sapek men kondang. Ya, mangga. Kota Magelang digoyang tarik. Masih bersama Papala. Pantura. Nyupalapa. Lesti sama Supro. Sapa? Supro. Lesti. Kayak Lesti, sampean Supro. Aku Putri. Oh Putri. Oh, Lesti. Iya. Aku Lesti. Iki ora Putri. Nek iki ora Putri iki. Apa? Puter. Yo ora Puter. Ora goi. Yo, ayo. Yo. Yo. Urip ono. Semoga khusnul khotimah. Ya Allah. Ajalah Pak Dek. Kon joget apik-apik malayan. Nek cedhak kowe kaya api, nek cedhak kene kena virus ya gitu. Kaya kena pitik telonen. Nggih, pitik mangan karet. Nggih, matur nuwun. Wis Mbak Ika, kula wis disuguh. Sugo goreng wis kae. Wes pokoke teng mriki niki teng Kota Magelang suguhane komplit plit. Ana nasi goreng, ronde, wedang ronde, mie goreng. Lah wis poke nang kene gari kari. Apa kari? Kari mangan. Nggih, yeah, wah. Jan banyu mili. Nggih, yeah, banyu mili. Jelas. Kena nggo conto ya. Ha iya, barang jenenge sembodo. Sembodo. Kurang ajar. Apa? Sembodo. Apa video call kuwi ya. Ayo iki eneng sing nyuwin nyuwin kan. Kowe gara-gara main wayang golek Rogo Ciblek
Saya kena tembung nyuwek ya mergo ciblek tok cuwek iki mesti. Sing jeneng manungsa iki kedurungan ino lali salah. Aku ya me omong ngono kok, aku nyatane. Wong sing jeneng kulino nglakokke ngene iki ya nek omong sok-sok ketrikel iki biasa. Ayo wis kono gak ketrikel meneh.